Jadi tasawuf iku kudu ketemu karo fikih. Nek fikih tok iku sampean yo mung ibadah tapi gak ngerti arah tujuane. Nek tasawuf tok sampean gak salat, artine gak gelem nglakoni salat krana wis ngrumangsani ngadeg. Nah ini berarti kurang paham tentang hakikat ilmu yang dikaji. Jadi Rasulullah sudah menjelaskan demikian ini supaya kita harus berhati-hati, ya kan? Karena menungso iku asal kedadiane cara ragane iku sangka geni, angin, banyu lan lemah. Geni, angin, banyu lan lemah iki duduk kok geni-geni sing digawe nyumet rokok. Duduk kok geni sing digawe masak iku duduk. Sing dimaksud geni iku geni nurani. Geni yang ditajalikan dari Nur Muhammad, ya kan? Maka ada Nur Muhammad, ada Nurullah. Jadi tasawuf iku kudu ketemu karo fikih. Nek fikih tok iku sampean yo mung ibadah tapi gak ngerti arah tujuane. Nek tasawuf tok sampean gak salat, artine gak gelem nglakoni salat krana wis ngrumangsani ngadeg. Nah ini berarti kurang paham tentang hakikat ilmu yang dikaji. Jadi Rasulullah sudah menjelaskan demikian ini supaya kita harus berhati-hati, ya kan? Karena menungso iku asal kedadiane cara ragane iku sangka geni, angin, banyu lan lemah. Geni, angin, banyu lan lemah iki duduk kok geni-geni sing digawe nyumet rokok. Duduk kok geni sing digawe masak iku duduk. Sing dimaksud geni iku geni nurani. Geni yang ditajalikan dari Nur Muhammad, ya kan? Maka ada Nur Muhammad, ada Nurullah.